Edian kenal pot. Wah, pripun Maman Pati Sengguni? Menapa para sata Kurawa saged ngunduraken krucil-krucile Pandhawa? Man, kados pundi? Bebetenge Pandhawa menapa sampun saged dipun unduraken, Mas? Awit menawi Pandhawa sampun mboten gadhahi bebeteng ning atasipun para lancur-lancur Pandhawa menika. Tartentu Pandhawa angel mijet wae ngranti suhe banyu sinaring menawi badhe damel cintrakanipun. Nggih, Mas. Sampeyan manggawe kisruh, manggawe geger. Kurawa ken membo dados wujuding Dewi Drupadi. Sapa? Durmagati napa sinten ngaten pun monggo diudani teng alun-alun ben lancur-lancur Pandhawa mapan kabeh enten ing alun-alun. Kula iso mlumawat alun-alun pepungkuran. Tenan kuwi? Iya. Ayo alon-alon nyaket di alon-alon pepungkuran pumpung Kurawa lagi gawe kisruh. Woi! Woi! Inggih. Kula kak rumangsa mangkak, kula rumangsa seneng bombong slabeting manipun Kang Maman Sukalima. Awit Paduka anak Prabu Jaka Pitana menika menggalih babakan perkawis punika mbenjang kantoripun para sata Kurawa menika badhe dipun penggalih. Kados pundi kira-kira bakal menang menapa bakal kawon? Lah, menawi nyuwun niku pertikelan pamrayogi saking ngersanipun Paman Sukalima nggih. Kula menika Paduka sampun pirsa piyambak. Kula menika dados gurunipun sata Kurawa. Kula ugi dados gurunipun para Pandhawa. Nggih, mesti kemawon ngaten. Nggih. Salajengipun mesti kemawon menawi guru menika tartentu kathah mangertosi dhateng karingkian tuwin unggulipun murid utawi siswanipun. Liripun guru menika saged anggenipun badhe paring piwulang ilmu menika guru menika ugi tepa-tepa. Guru menika ugi jajak-jajak. Bocah iki kira-kira wisane tekan sepira. Upami dugi mentok dugi ngaler menika mboten saged paripaksa dugi tengah-tengah kemawon. Menika dados teges separone tengah-tengah menika dados kringyanipun murid menika kula wau. Mekaten Paman Durna. Kasinggihan. Lah lajeng sak mangke ingkang badhe Paduka dawuhaken menapa? Kakang Durna sampeyan ngendika wae. Kula ngertos nek sampeyan niku arep ngrembug bab ringgihe Pandhawa. Lah nggih Depate. Lah sakniki kula tak takon. Pripun? Ringgihe Kurawa niku napa? Njur karinggihane Pandhawa niku nggih napa? Kula tak matur nggih. Pandhawa menika ringkih. Awit menapa? Cacahe mung 5. Lajeng Kurawa menika sentosa menawi bab tenaga. Awit menapa? Cacahipun menika 700. Menawi dipun timbang menika mboten sak traju kaliyan cacahipun Pandhawa, cacahipun Kurawa menika lho. Nanging mugi dados ning ngawuningan. Ngemuti lelagon nalika pendadaran siswa Sukalima Pandhawa menika pancen estu cacahe mung 5 Kurawa 100. Nanging Pandhawa menika ibarat tembung kalah cacah menang cak-cakan lho nggih. Tegesipun nun mamunten najan Pandhawa menika wong 5 ning tenagane kaya wong 1000. Awit Pandhawa menika kagungan cagak tuwak inggih menika kagungan panenggak. Inggih panenggakipun Pandhawa menika kemapan wonten ing Sanggar Jodipati Awah menika. Inggih punika pun Siwer Kudara menika ingkang dados bebeteng tinanggulange Praja Negaring Ngastina. Menika ingkang dadosaken Pandhawa menang cak-cakane najan tembung wong 5. Nggih. Lah lajeng seranipun kados pundi? Wonten mriki sepisan kula badhe ngrembug bab karinggihanipun Pandhawa. Karinggihanipun Pandhawa menapa kemawon? Puntadewa menika sampun cetha piyambakipun menika. Piyambakipun menika Nalendra sing getihé putih. Tegesipun Nalendra sing getihé putih menika mboten kok Puntadewa piyambak sing mestani mboten lho. Mboten. Nanging ingkang mestani menika ugi pikantuk gelar menika saking jagat saking kersanipun para dewa menika sampun dipun maringi gelar inggih menika Puntadewa menika Nalendra ingkang getihipun pethak.
Kenging menapa kok mekaten? Sebabipun iki amargi Puntadewa menika nalendra ingkang ikhlas lahir lan batosipun bebasan uripe dijaluk kanggo waton kanggo kamuktening liyan. Puntadewa tartentu badhe masrahaken. Contone menapa Kakang Durna? Contonipun, Dik. Nggih. Puntadewa nalika badhe dipun sedani dening para Sata Kurawa nalikanipun Pandhawa sekawan sampun dipun rangket lajeng Puntadewa menika babar pisan boten gadhahi perlawanan menapa-menapa. Teges menika sampun ikhlas aja kok uripe aja kok nyawane bojo menika menawi dipun suwun tartentu badhe dipun paringaken dening pun Puntadewa awit kula sampun nyobi. Diparingke napa mboten? Nggih diparingke ning kula wegah. Well. Wegah sebabe napa? Kula mengke ndak tambah guyangane. Guyang iki guyang kuwi. Oh alah. Tak kira nek sampeyan ki ora iso salin rasane jaran. Hus cangkeme putar. Wong pasewakan ngrembug kaya ngoten ta. Menika estu. Dados menahipun Puntadewa menika badhe dipun pejahi. Angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Lajeng menawi Puntadewa menika ringgihipun awit piyambakipun ikhlas lair lan batosipun. Nggih. Werkudara karinggiyane menapa? Bocah nika kaya-kaya ora ndek keringkian. Lho, piye to, Kang? Nggih. Estu. Bocah nika kaya-kaya ora duwe keringkian. Nek ngaten ora iso digawe, ora iso dikrenah patine. Saged. Lho, jare kaya-kaya ora ndek keringkian. Meng kaya. Oh, Jaba nek kula muni duwe keringkian, ngoten niku. Meng kaya ora duwe keringkian. Nanging mugi dados ning kawuningan, Ger. nggih. Werkudara menika keringkianipun ya pancen bener awake gagah gedhe dhuwur godheng wong simbar jaja turta kasin kan kasekten we bebasan minata mendat sinala mentet lumbah bekul sinuda putung sedaya mamla saged tesen entek ketamlek. Menika estu tata lair Werkudara menika pancen digdaya keliwat ukur. Nanging piyambakipun menika ingkang boten kiyat menika batinipun. Iki sinasa rumiyin sampun saged pinanggih kalian Sang Ruci Bathara inggih dewa ingkang momong jagatipun Werkudara. Nanging menawi bab batin lantipe si Werkudara menika tesih kawon menawi kalian Puntadewa kalian Janaka kalian kembar. Tegesipun Tegese mekaten, Werkudara menika isih gampang diblethok, Werkudara menika isih gampang diapusi. Ketitik rumiyin kula dawuhi supados nyemplung segara menika ra kula nuruti pangandikanipun Nata Ngastina inggih Paduka. Menika pamrihipun menapa supados Werkudara sirna marga layu supados Werkudara menika saged sirna mati dipangan buron segara dipangan iwak hiu paus lele lan sak panunggalanipun. Nanging semanten kuciwaning manah kula iki kuciwaning manah Paduka miwah sedaya para nayaka negari Ngastina Werkudara mboten mati nanging malah saged pinanggih marang jati dirine ugi sampun pikantuk ngelmu kasampurnan sastra jendra hayuning rat pangruwating diyu sastra mulya memayu hayuning pawuna babar kamulyaning jati. Werkudara sampun pikantuk menika Werkudara sampun gayuh menika. Iki sinaosa Werkudara menika mboten saged mati rikala semanten. Nanging Werkudara menika pengapesanipun. Lereng rembag menika kula geret rembagipun gletek petele. Werkudara menika bocahe gampang diapusi ya senajan digdaya. lajeng Janaka, Kang. Janaka menika keringkianipun gampang. Gampang. Keringkiane Janaka napa? Sampeyan ya mesti ngerti. Napa? Wedokan. Menika Lajeng kados pundi anggenipun badhe damel jentrakanipun Janaka. Janaka menika dipun padosaken wong wedok sing penyakiten mawon. Salajengipun Janaka menika dipun timbali supados prapta wonten negari Ngastina. Alesane negara Ngastina ketaman pagebluk. Seranane negara Ngastina bisa uwal saking bebentuning dewa menawi Janaka saged patutan putra kaliyan wanita ingkang kagungan penyakit menika kala wau. Salajengipun lah menawi Janaka sampun patutan putra kaliyan wanita ingkang sampun kagungan penyakit menika wau tentu Janaka mriku ugi ketularan. Nah Janaka ketularan penyakit menika boten saged dipun mantunaken penyakit menika boten saged dipun usadani. Tartentu Janaka badhe sirna marga layu mati bakal sithik alon-alon Janaka mati penyakiten kruyuk laler. mekaten Kakang Durna. Nggih. Ning ngapunten, masa inggih Janaka gampang diapusi. Lah, perkara gampang diapusi napa mbotene? Kula nggih hafal. Pripun? Janaka niku bocahe lantip lho, Di.
Nggih. Bocah wasis waskita ing ngesti. Nggih. Tartentu menawi sakmangke para Sata Kurawa ngawontenaken wanita ingkang kagungan penyakit nulya Janaka pun timbali kinarya pawadan usadani negara Ngastina tartentu piyambakipun ugi sampun mangertosi. Lah nek ngaten Janaka mboten duwe keringkian. Mboten. Aduh, heeh ya ora duwe. Lah sampean niku ya gunane ya napa? Matur nek Janaka ndek keringkian-keringkiane bab perkara wanita. Nggih. Umpami mengke Janaka ketularan penyakit niku rak tertentu piyambakipun ugi kagungan aji pangracutan penyakit menika dipun racut saking angganipun Janaka awit piyambakipun menika lantip ing panggraita. Nggih. Heeh nek di logistik nggih ngaten. Logika kok logistik namanya. Nggih nek dipikir nggih ngoten niku wae. Janaka niku bojone pun pinten mawon dekna ya semprene ora ana sing penyakiten. Lah mula niku. Nggih wonten nggih niku nek dipikir kanthi nalar ingkang ganem rak ngaten. Kembar karingkiane napa? Kembar menika ringkipun menika gampil. Menika menawi kembar menika didak-idak derajate, didak-idak martabate minangka pirangane Pandhawa piyambakipun menika lara ati. Nggih. Lara ati kembange wong lara awak. Lara awak kembange wong lara pikir. Lara pikir kembange penyakit, penyakit kembange mati. Menawi kembar menika saged dipun damel ringkih kanthi serana batinipun dipun damel cintraka diwek-wek atine disuwek-suwek rasane. Oh! Menika gampil anggenipun badhe mejahi. Lajeng lereke ngrembak kados pundi? Anggenipun badhe damel karti sampeka. Kula midhanget pengendikan panjenengan ingkang kathah-kathah menika ibarat namung gedhog-gedhog byok. Mboten wonten ginanipun. Saprika malah kula nyuwun sakelimah tembung pangandikanipun Paman Durna saged damel lega legawaning marahipun Kang Putra. Mbok menawi wonten pintasaraya utusan saking Sukalima sagah tuwin saged mejahi dhateng pun para Pandhawa. Lole kenarang kulkudung manyar-manyar suara gembal semorante awala-awala gamenaga kula gabrikan telepon titik selikur. Iki kula malah nembe kemutan lho nggih. Kemutan menapa? Hah? Mungkin dados neng kamuningan. Dinten sakmenika kula nembe kemawon nami suda siswa kula kalih. Murid panjenengan. Nggih. Menipun keparengaken menika badhe kula dangu sawanipun badhe kula timbali minggah wonten kedhaton negari Ngastina. Sasampunipun menika nalya paringa dawuh siswa kula kalih menika samangke sekinen mejahi dhateng pun para Pandhawa nggih. Lah rak ngaten. Menawi mekaten menika raja meplong raos manah kula teges sampun wonten trontong-trontong sulai pepadang boten namung kitang sekedhik. Pramila Paman Durna katimbalana siswa kinasih paduka kinen minggah tridhatule praja negari Ngastina. Nyuwun dipalilah dalem, Ger. Atos-atos. Ya jagat pangestu ngrawayahipun para jagat. Paman Durna. Nun. Menapa menika siswa kinasih paduka? Lole kena semaru gembal manyar-manyar dok nang dengkolan asal jala sadiwana. Lah inggih niki, Ger niki. Menika siswa kula inggih punika pun dedya Kalanjaya inggih kala Joang. Menika sejatosipun nggadahi sedulur kembar nanging ingkang kula timbali kula kandhi ngabyantar wonten ngarsa paduka Kalanjaya menika mawon. Awit menapa? Menawi Kalantaka ugi dumugi mriki ngebak-baki nggon awit pawakanipun ingkang kados resan menika. Gegeden weteng tur menawi seba mriku senengane sok boyoken mingan nggih. Mekaten. Nggih. Pramila Kalanjaya kemawon kula ingkang kula timbali wonten mriki. Pancen wujudipun yaksa. Kula menika nggih. Nggih muga-muga bar kula wisuda kula angkat murid niki njur Kalanjaya Kalantaka niku terus dang pindah panggonan ora mapan teng Sukalima. Ngentek-enteki panganan tenane. Jan seksi konsumsi ning bagian mangane. Guman kula njan. Lah menika mari dipun taker babadipun kalian ingkang caket menika rak meh sami to nggih. Kadangmu. Kalanjaya sawise paraton ngarsaring sun padha kandhi praharja sak para tamu. Kalanjaya
bujleng iblis lanat padha cek Sinuwun Paduka miji dhateng pisane pring abdipun Kulon Jaya. Kaya aki teker. Kaya kenal pot CB nyeni Mas e. Sowan kula mboten wonten halangan setunggal punapa sinuwun parang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Yo. Siratur bekti ngarsaring sun pakai suring sun wae tampan rono sampun sangat panggen kula pundi. Pancen menika buta petang silinder kok, Ger. Wedan. Kakang Durna kok iso entuk murid kaya ngene iki ge entuke teng pundi? Tenggelung. Oh, nggih. Persis. Nggih, Kakang Durna. Wah, edan. Dedya Kalanjaya padha kanthi harja sak praptamu. Ya apa iki? Ngangge-angge orang-orang iki setan. Gremeng untung urung tekan jero. Patih Senggune inggih Rekyana Patih. Jan, kula menika remen nek sampean gero-gero. Nah. Kaya kenal pot kolte nih. Nggih, sembah kula katur Rekyana Patih. Iya, tak tampa Dedya Kalanjaya prayogakna lunggahmu. Sampun boten kirang sekeca. Sinuwun kula nyadeng dawuh pandika Paduka sinuwun. Kalanjaya, kula wonten paring dawuh. Pakartiya. Dina samangka panjenengan ingsun nampa dawuh saka Ngasari Paman Kumbayana. Kalamunta jeneng sira bakal kadhawuhan mateni marang para Pandhawa. Kira-kira apa ya pancen saguh. Sampun ngantos malang ati kuwatiring manah Paduka Gusti kula Ngastina. Dinten punika kula bidhal menika panjenjang mangke dening ngantos surup surya kula aturaken gangsal cacahipun mestakanipun para Pandhawa sinuwun. Ya jagat wae sukara. Kalanjaya. Babar wisan jeneng ingsun Tatan Grahita. Kalamunta ana sira ingkang saguh mateni marang para Pandhawa. Kamangka yen diwitung sira kuwi wong bengkanani durung suwe nggone diaku seswa ana ing pertapan Sukalima. Nanging elohe kawontenan elohe kahanan kowe wis saguh sarta kowe wis semanggem saguh mateni marang para Pandhawa. Biasa menika. Menika sampun limrah sinuwun. Pramila kula aturi nyekseni. Kula aturi nyekseni menawi atur kula menika lincat saking kautaman saking kasunyatan. Menawi atur kula mboten tumes ingkang dados liru jangganipun ing abdipun Kalanjaya. Yo. Yen mangkono jeneng ingsun wis wanuh sarta wis antep marang apa kang bakal sira lakoni. Tak paringi palilah budhal dina iki nyuwun pamit. Tambahing pangestu kasuwun palilah dalem kula antu-antu. Supados samanggang rumaja ngilaku kula kan nadi kula Kalantaka. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kalanjaya.
Prabu Karnamajaya anggenipun lenggah. Nyuwun mapunten. Sedaya kalepatan diagung mangaksami. Menawi kula lepat anggen kula ngabiyantara sowan Yayi. Sareng kula nyumurupi kawonten ing kados mekaten menika kok kula rumangsa dipun wirangaken. Kula rumangsa didumuk mbun-bunan kula. Ning atasipun negari Ngastina menika sampun nggadahi senopati agul-aguling perang bebetenging ayuda. Tinanggulanging praja negari Gajahaya kenging menapa? Senopatine negara menika kala mboten dipun jawel, senopatine negara menika kala mboten dipun dawuhi. Supados ngatas wonten ngersanipun para Pandhawa nerabasing mengsahipun para Sata Kurawa. Nyuwun mapunten. Paduka paring dawuh bilih Ngastina sampun kagungan senopati. Kula dereng mawas senopatine sinten? Wah, ya jagat pangestungkara. Jebul pancen ora ana gunane Adipati Karna lunggah ning kene. Paringaten Nyai. Menawi mekaten ingkang dados santeping tekad Paduka, Liranana kula nyuwun pamit pun dipun sekecaken anggenipun lenggah. Paman Sengguni. Kula wonten paring dawuh. Wah, menika kok malah ndadosaken dukanipun Angger Adipati Karna menika pripun, Nggih? Jagat Pakesungkara. Pamaturna. Pripun, Nggih? Menika kala wau karti sampeka srana saking Paduka anggenipun utusan kalipun Kala Jaya lan Kala Ntaka. Pun kajenge negara Ngastina jejer Ngastina mboten nganggo Prabu Karna menika nggih tesih melampah kok, Nggih. Karena ora teko ya tetep liyane tetep bayaran. Ora ngono lho Kakang Durna. Pripun? Angger Adipati Karna menika rumangsa diwirang-wirangke awit menapa? Panjenengan menika rak senopatine negara Ngastina. Piyambakipun menika lho. Nggih beliau. Nggih. Ana negara Ngastina menika sampun kagungan senopati, kok malah senopatine sing boten diutus nerabasing para Pandhawa malah utusan wong bengkanane Kala Jaya lan Kala Ntaka menika lho. Menika ingkang dadosaken gelanipun Angger Adipati Karna. Lah ingkang langkung damel cuwa manahipun Angger Adipati Karna ndilalae niki wau anak Prabu Duryudana kesupen menawi negari Ngastina menika sampun kagungan senopati nggih menika pun Angger Suryatmaja menika. Lole wis ben. Wis ben Dipati wis ben. Kula sampun matur jejer Ngastina mboten ngagem Prabu Karna mriku ugi tesih mlampah, tesih mlaku. Lho ning lak menika rak perkawis kekadangan. Nek sampeyan ajeng kekadangan kono kan nyusul Prabu Karna kana. Mesu. Moh maem. Niki niku teng Masewakan lho Kakang Durna. Kae. Riteh. Sampeyan kok ana kanca lagi lungguh kepenak-kepenak kok diceneng ngarepe kon nyusul. Lah sampean belane mriku kok? Mboten Kakang Durna, mboten. Nesu sampean. Cemburu. Ora. Lah kula menika namung mrenggakaken becik. Negara Ngastina menika ingkang bangun mboten gampil. Sing ngomong sapa? Lho, kula. Nyatane napa? Buktine napa? Le bangun negara ora gampang, buktine napa? Lho, menika lho. Rumiyin babat alas ingas. Apa sampean melu babat wae? Mboten. Lah kok muni ngono? Wong sampean karo kula niku mung ibarat mengkari nglungguhi kloso gumelar kok Dipati. Hah, ngajawara omonganmu ora? Nggih pun. Omongan karo wong ngeyel iki jen ora ana enteke. Ngeyel ya ora entuk pulian kok. Pane kuliah dibayar mergo ngeyel kok iki. Kula teng Ngastina mriku rak ceciklu mriku ora sing disuwun mriku ngeyel kula. Sampun. Sampeyan kekalih menika sampun sami sepuh. Inggih, inggih. Ketasaken mawas sing diri mulat sari Angrasawani. Inggih, inggih. Ngestaken dawuh. Sampeyan kuwi ora sampeyan kuwi omongane ngayawara. Sampeyan kuwi kok ora. Sampun. Nesu nggih.
nggih ngapunten. Perkawis menika namung badhe ngupati katentreman. Nggih. Ngupati ayem, ngupati janjem. Serananipun ngupati ayem inggih menika kula nyumurupi perjaipun kadang-kadang kula pun para Pandhawa mungsuh kula ngamarta. Inggih ngestaken dawuh. Ha, dawuh salajengipun kula nengga palirah dalem paduka. Babar pisan. Paman Sengguni. Kula wonten paring dawuh. Menapa kedah dawuh kalian para Sata Kurawa midhalaken kinen ngrumaja ngilampahipun Kalanja lan Kalantaka. Menawi ndhaharatur kula menika kedah awit menapa Kurawa menika sampun dipun labuhi dening siswanipun Kakang Durna. Kurawa menika mboten sami sagah mejahi kalian pun para Pandhawa. Lah sarananipun Kurawa sak mangke dipun utus inggih menika mboten sanes namung kinarya inggih punika ngundurke kerucil-kerucile Pandhawa riyen. Cekeremes sak ngisore Pandhawa menika dipun unduraken rumiyin nulya sak mangke Pandhawa ingkang kajibah mejahi inggih menika pun Kalanjaya lan Kalantaka. Mekaten. Inggih menika prayoganipun. Sedaya abang ijening pernatan kula namung nderek dateng dawuh paduka. Dawuh panjenengan Paman Patihari Sengguning Kepatihan. Inggih ngesnaken dawuh nggih. Dipate wonten dawuh. Sampeyan ya luput kula enten pundi? Sik ta? Anak Prabu Duryudana kuwi nalendra madeg piyambak. Anak Prabu Jakawitana kuwi nalendra merdika. Nggih. Kok dawuh apa-apa manut karo sampeyan ki karepe? Lho, menika napa piyambakipun piyambak nyatanipun anak Prabu Jakawitana ingkang masrah kewajiban kalian kula. Sik ta? Pripun? Nalendra menika kedah saged titipriksa, kedah saged ngawuningani, kedah saged mangertos sikantonipun para kawula. Nggih. Larak ngaten mboten. Hah, lele menika kojur lho lampanipun Dipate. Awit menapa? Anak Prabu Duryudana menika mboten saged mangertosi kawontenanipun para kawula sak negara Ngastina. Pendak-pendak dina nalika pasewakan sing diomongke kula angsal pelaporan kalian kula entuk atur saking patih. Menika ora tegesipun anak Prabu Duryudana menika mboten anggenipun maring dawuh menika mboten saking kasunyatan ingkang dipun pirsani piyambak. Ning nyatanipun kula kemawon sampun cekap, Dik. Pripun? Kula menika ajre menawi sampeyan iku sing dipercaya dadi wakiling Nalendra terus sampeyan terus sak karepe dhewe kawulane do melet-melet ning diomongke tentrem. Kawulane do pating blasah, ting besasik kanane ora karo-karuan ning sampeyan ngomongke ayem teng ngersane anak Prabu Jakawitana. Ah, mesake Nalendrane. Sampun to menika pun penggalih kanten kemawon. Bakunipun menika karti sampe anggenipun badhe mejahi Pandhawa sekedap malih badhe kaleksanan. Kartowarma wonten maring dawuh sinipun. Bubarna kang padha sibuk ingsun kuntur kedaton inuk nunistaken dawuh nyun pamit madal pasilan sing ati-ati kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh kadangipun Kakang. Paripurna gatining pananggilan arsa Sang Nata Kundra ngedaton jeluk saking damar kencana kinapit gamparan gading kadharaken dening sanjaring para mban jadi manggung tanggung Jaka paloro-loro ingkang sami ngampil upacara ing Prabon kawis tara saking katebian tindaknya Sang Sri Naranata mawa Prabawa lamun Cinandra yayah dewa tumurun kairing widodara widodari dewa dewi Surana Surani Kakang Gatotkaca Dimas Antasena kepiye? Kakang Antareja. Hi. Ndelik ning jero lemah ngeleng kowe, Kang. Lah iya. Wis aku tak nang kene wae. Penak aku nyesel kuwi. Lah iya. Senengane kok ndesel-ndesel ora anget kok, Dim. Piye, Yayi Antasena? Iki ngene, Kang. Lagi wae aku nampa dawuh sing saning Pakde Puntadewa lamun negara ngamarta ki tintrim sebab apa merga tinilar dening Mbah Uti iso lho Eyang Kunthi wi iya mongko wis Sabta Candra linggar saka praja negara Ngamarta ora dimangerteni menyang endi papan dununge malah iki para Pandhawa do mapan ning pasewakan iki bingung Kang goleki sejatine ning endi dununge Mbah Uti kuwi ning endi nganti ora ana sing ngerti
Malah iki mau uga wis nampa rawuhe Pak Dikresna saka Ndrawati rawuh mrene iki mau pengangkae disuwuni supaya niti priksa kahananing kaca paesan ning endi dununging Mbah Putri. Ning kuciwane kok kaya-kaya ditutupi godhong salomba pinanjer ning alun-alun Kang. Peteng jakate Eyang Kunthi kuwi Kang. Prayogane kepiye? Ya wis ora piye-piye iki sane Pandhawa mengenteni. Yen kaya aku kaya sampean karo Kakang Antaraja kuwi sane ming bebantu. Sartane nek nom-noman kaya aku kaya sampean kuwi sane ya mung jaga kanan negara Ngamarta ben tansah tentrem. Aja nganti enek wong ingkang bakal gawe cintrakane pepundhen Pandhawa Kang. Ya wis. Yen ngono ayo diwiwiti anggone jejaga rerondo kahanan praja negara Ngamarta. Ayo diubengi tepung gelang kekalangan aja ngasih negara Ngamarta. Ana sing sela aja ngasih mungsuh tekan negara Ngamarta mergo ngerti Pandhawa lagi tintrim kanane Kang. Ayo Dimas. Glangger gancang kaya mentrang-mentrang kaya gendi. Ora pangling iki Antaraja ingkang nyegat kelan lakune Wirasata Kurawa. Lah rak tenan. Lagi wae tak rasani, lagi wae tak rembug. Kelawan kadang-kadang lancur Pandhawa. Lah kok iki Kurawa segelar sepapan tekan kene. Ayo. Pancen tak jangi jembar, tak jarak iki perkara. Mergo aku entuk kabar yen to Pandhawa nedeng tintrim negara Ngamarta lagi owah gingsir kahanane mergo ditinggal dening Dewi Kundi. Tak jangi jembar tekanku kene arep gawe kisruh Antaraja. Iya, mula sing gedhe pangapuramu Siwa, aku ora basa karo sampeyan. Mergo aku weruh praptane Kurawa tekan kene kuwi arep gawe kisruh. Ngendi ana cacane wong arep perang kok dadak unggah-ungguh, dadak tata krama, dadak tata susila cangkeman. Ayo Pandhawa kudu nungkul becik tak rangket bondo tangane krincung sikile lebuke pakunjara. Ora sandadak medhuke karo para Pandhawa iki lancur Pandhawa ladenana yen to iso nglundhungke mestakaning lancur Pandhawa kukupen babuk babar-wubu. Lena pangindahmu ning kene margane mati murah jiwa bekalan Brahmana pati kantaran bau cekel sabuk milang tatu. Kasik-kasik joteng pati aku apa dapurmu sing tekane mati. Ora bakal tak tinggal sejangkah uncat pecah sentang mestakamu tak go tekan papu ampu dadimu papa. Ah. Ah. Ah.
siramu cadak ini hot hey oi sambat aja mengakan swara pae parat padha hey yot hey ya hey bocian wis rapopo pan mati weh wih jan rapopo wit pan bedoh oh ayo candak mohon bedoh kelenger aku woi jan wit oh ya oh cadak menedya semua parat waduh oh tiara wit awas bios kabeh. Sumuk tenan. Perang tanjangane rasa. Jebul Antareja ki antep keplakane. Eneng kemrutuk-kemrutuke. Gitu. Aduh. Sambat wae. Oh. Wah. Het. Wah. Woi. Oh. Wah. He. Ha. Aduh. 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 Oh. Oh, jarang. Tubruk lho
Sapa iki? Wah, Idan. Sapa iki ning satriya? Delok saka rupane kok iki satriya plenger iki. Plenger-plenger ngene nek kon ngantem diasmu iso pecah dadi selawe. Wah. Sumbare kakean cangkem gembretek kowe Parat. Sapa? Antasena. Sapa kowe ketok dudu pirangane Kurawa? Dudu. Aku siswane Rama Penemban Durna. Sapa? Jaya Karneli. Wah. Jaya Karneli. Anake sing jaipong nek Joy. Jaya Karneli. Ora sah gembretek malah. Pandhawa kudu nungkul. Anake Pandhawa Latinursi. Nek wis iso ngundurke anake Pandhawa, Pandhawa kukupen Mati tibakno. Ha. Ki arep setor nyawa iki. Arep tak diengkek boyokmu kaya kaya mau, Parat. Yen Jaya Karneli mbok undurke kuwi lumrah. Nanging iki Bambang Sonya Sekti. Ora-orane kuwi iso ngundurke marang aku ya Bambang Sonya Sekti. Ah kakean cangkem. Tahan. Tahan. Ada. Maju meneh. Antasena ngamuk punggung. Ki meneh anak jaran mulet. Areng apa wae ya? Pandhawa ora gelem dirangket, sing gelem dirangket anak-anak Pandhawa. Yen Pandhawa ora gelem dirangket, anak-anak Pandhawa sing dadi jole, nyo mati. Kowe ngantem apa njawil? Wah, ngece tenan karo aku. Wah, juang jan saronane tak. Kene tak sawer rene. Laden ana gosik to agar nyawer agar royal karo kanca ki lho. Yo. Sing apik ya Le Nyaron. Kayak utangnya dilunasi. Nyang bun-bunan. Wah! Hei! Wah! Wah! Udah. Bocah ngene.
Mampus lho. Salah kok nyunduli wetenge wong. Aduh. Sami mawon wae. Oh iya. Aduh. Jan. Penake no pijet nganti kelalen delok wong perang. Aduh. Tripate wonten dawuh. Sampeyan ki ngomong nganggo seragam polisi barang ki ngapa? Arek kaya wong ora waras sampeyan. Apa urung tau kewirangan? Kewirangan pripun? Kula riyen niku tau kok nyambut gawe miyaga teng daerah Pakem mriki. Enten wong nganggo sandekan polisi. Wong niku ngomong, ini nanti harus tertib bagaimana ini nanti harus ditertibkan. Wiyaga nanti transitnya di pojokan sana. Sinden di pojokan sana. Kula hormat ngeten niku. Nggih. Begitu entuk katerangan sing sak nyatane bol sing nganggo sandakan polisi niku wau wong edan. Cul-culan kidul mriko. Ora kok sampean ngerti nek kuwi wong edan. Lah, klambine polisi kathok tentara niku, Dik. Niku rak mirang-mirange jenenge tuas kula niku. Oh ya, siapa? Wis tak naik rokok barang ya. Tak pikir ndan ramil apa-apa. Wah, asem ki. Asing kewirangan nggih kula karo si beran-beran iku. Enten pundi? Cerak mriki mawon. Oh, jebul cul-culan kidul mrika. Oh. Aduh, wewe. Aduh, Paman Durna ngapunten. Wah, monggo. Wong tua dintepi. Nek sing ngetepi ngono ki kaya sinden ngono ora apa-apa. Dapur mung ngetepi aku kira ya sesek. Wah, edan. Antos mboten kiat nglawat kula. Waduh, ora kuat ngadeg. Ayo tambahke piye? Sangndok bebek apa piye? Aneh kok ta. Kurawa Dombaka siji mundur niki Kakang Durna. Delok mawon cobi. Nika wae sing pun ngembruki sampeyan nika wau pun mundur nika murid kula. Sinten ya? Joy. Joy sinten? Celukane Joy jenenge komplit Joya Karneli. Ayah. Sing matur ngoten niku kedahe kula. Oh iya, anakku. Satama piye ngger Satama? Wedan. Mboten kajen babar pisan. Mungsuh Antasena. Nek atese kula niku nembe ngantem dhek malah royal niku. Ya wis men. Wong men suwe iki disambi royal, ngono kuwi disambi nyawer kanca-kanca. Ngono kuwi lho. Inggih. Para mundur. Ih. Kula semanggaaken Paman Sengguni. Apa? Jebul Pandhawa betenge ampuh. Ah wis kat biyen. Wah, edan. Mboten ngenten babar pisan. Aduh, Bopo. Dereng lulus. Urang lulus. Kowe dadi muridku urang lulus, ora iso ngundurke mungsuh. Ih, nyuwun pangapunten. Kowe iki aja gur gleleng nyilih bantal ora dibalekke kowe iki. Perang ya kudu sing sembada, perang kudu sing menang ngono lho. Iya, nyuwun pangapunten. Jebul nyatanipun lancur-lancur Pandhawa menika estu kiat-kiat sedaya. Kiat nganggo hati samana, Dek. Nggih. Kula semanggaken wis kana mundur. Nggih. Urung lurus kowe urung tak tampa dadi murid saka 5 kowe. Aduh ketiwasan. Lho iki ngapa iki? Wudu, Ding. Kang, kleru Kang. Bola-bali ya bocah cul-culan kidul kono. Itu parane kok di sinten iki sing dereng maju di absen mawon dicuni. Nggih. Dap. Ah, sik. Wah. Iman. Wah. Istaken dawuh manung kula kon perang niki. Iya, kene. Hei! Halo babu. Yey. Oh yeah. Prima.
perang maju mungsuh anak-anak Pandhawa. Lho, lah terus regene jam pinten? Ora iki perang, ora konser ya seluk. Bocah iki nek cul-culan kidul kono ngene. Heeh. Ora. Nyandang nganggo ya Surapati pantes. Ngapunten, Mas. Kula niku pun lekas kemen-demen mripat kula bering nggih ngeten iki. Nggih. Ning ora ketang sak ubengan rong ubengan tak melu perang. Ora ketang klungsu kutu melu du. Mangsu mikir sama mangsu mikir. Oh, lah bocah ini bocah asem nah. Lah. Gumun kula nek arep Dursasana niku. Nangis ta. Ana karo wong tuwa kok senengane kok saka kono joget. Halo babu, halo. Tekan mriki wong tuwa mang semingkir. Napa ya pantes karo wong tuwa. Nangge drepate. Mula-mula niku nggih mangkel ale Dursasana. Sekang mriki juga halo babu. Begitu tekan mriki niku wong tuwa kok kan semingkir niku lho. Karepe niku pripun ora lho Cabita. Nah. Wah, malah kula sing dibuang. Wis kono cobanen nek kowe arep kewirangan mungsu anak-anak Pandhawa tak sawang saka kene le. Iwal. Jane mawon. Anak-anak Pandhawa mungsu padene niku kula ken ngombe, Mas. Ora gelem ngombe kepruk botol sirahe ra. Ngombe sak mudane nganti piring mripate ra. Wah. Wis salahe cangkeme kok mangap-mangap. Cangkeme mangap-mangap tak delok sentil iki goyak-goyak. Tak inceng tak idoni kenek. Mampus kowe kajar kowe ora. Piye Dur? Wah, setan ora. Kok gelis le perang ora nganggo babak bundas barang. Bapak bundas pripun? Ora bocah murang toto. Wong tuwa iki guyu lakak-lakak ora diajeni malah didoni kaya kolang kaling waduh. Wah, jan gilane ta. Wah, jenes sampun. Kula trauma kula nek kon perang. Lho Kurawa ki ora ana sing bisa dindelke babar pisan tantang gawene. Lah nggih, mula mangkel kula nek Dursasana. Saka kono wis gleleng lho, babu. Tekan mriki wong tuwa diunsalke. Ngaten iki lho. Gumun mbasan maju perang kok kalah. Sami Drepate, kula niku nggih mangkel kan saka kono joget-joget. Nah ta, tekan mriki ajeng Mang semingkir paman, Mang semingkir wong tuwa isane kudu. Ora kuat arep njunjung kula. Sarang kula niku arep awak kula cilik ning bobot kula padha oktan niku. Nah, sale sing marake abot niku. Apa? Pangasenane ora. Sinten sing dereng maju kula sumanggake Kakang Durna. Durmagati. Yun. Durmagati dadi menteri buka proyekku pribadi penting dadi kudu padi tuku Ferrari nyadong dawa Paman Durna. Mengari kowe sing urung maju. Citraksi dur gempa dur gempi Gisel Gading Martin dereng maju Paman. Pangripun maju mungsipun sinten? Mungsuhe ana Senantarja Gatotkaca. Nggih, kecil bocah niku pun. Bocah niku anggere diajake pun meneng pun legem. Mang semike, mang sekeca teng mriku mawon lenggah. Indah wasita, indah wasita. Wah, nak tenan. Antasena Pak Di Durmagati. Yo, Durmagati. Diatur kacan sih. Kon tekan ini piye? Heeh. Kang mudhun, Kang. Yo. Oh, biar jigelar, ora templek. Ora templek.
bayangane sing sepaku ngake sing ngendang telung bengi wingi jae. Aja sok ndadekke kemerene kanca ora apik kaya ngono kuwi ora. Wah, ndi entuk kejo ndi, Kang? Jedul, Kang. Setan bocah-bocahne. Murang tatapane wektu dhewe iki goblok-goblok kabeh ngene iki piye to? Kersanipun dos pundi? Ayo. Aku nek wong siji kok mungsuh wong telu aku kewilangan. Karepe arep dikapaki lebone kala jengking kathoke wae. Oh iya iya. Waduh aja wis kono penake wae ya aku tak bali. Endah wasita, endah wasita, endah wasita. Mah ngopo kok nyanyi endah wasita, endah wasita. Wong endahi bojone sing jahipong kok gowo-gowo. Iya to Kang? Iya. Diasmu ndak ngejone ana bocah perang urung babak bundas urung tatu kulite wis mundur karo misuh-misuh senane ora pun man pasrake kalon jaya kalon to kemawon man. Oh. Edian kenalpot dengkulmu kuwi man. Wah pripun Maman Pati Sengguni, menapa para sata Kurawa saged ngunduraken kerucile Pandhawa? Man kados pundi bebetenge Pandhawa menapa sampun saged dipun unduraken Mang? Awit menawi Pandhawa sampun mboten gadhahi bebeteng ning atasipun para lancur-lancur Pandhawa menika, partentu Pandhawa angel mijet waya ngranti suhe banyu sinaring menawi badhe damel cintrakanipun. Nggih, Pak. Wis kana deloken dhewe. Aku nyumurupi kahanane Kurawa iki kaya-kaya ora wintala. Mboten mentala sebabipun wis neka werna. Endi enek sing ilang dompete, endi enek sing ilang bantale. Kana deloken dhewe kana. Ora dalah. Yayi Kalantaka apa Kakang Kalanjaya? Tasawang manjen ampuh kabeh. Barisaning para lancur-lancur Pandhawa. Ya nanging prayogane perkara kuwi ora sah digagas, perkara kuwi ora sah digubris. Karepe Kakang Kalanjaya kepiye? Pati Sengguni moko tekan kene. Rekyana Pati. Apa? Sampeyan manggawe kisruh, manggawe geger. Kurawa ken membo dados wujuding Dewi Drupadi. Sapa? Durmagati napa sinten ngaten pun monggo. Terus diudani teng alun-alun. Ben lancur-lancur Pandhawa mapan kabeh enten ing alun-alun. Kula iso mlumawat alun-alun pepungkuran. Tenan kuwi? Iya. Oke. Dur, wigmu tak gawe ora le? Keusane piye, Paman? Kae nampa dawuh ngono kae. Nggih, ngestaken dawuh.
Ayo alon-alon nyaket di alon-alon pepunguran pumpung Kurawa lagi gawe kisruh. Kakang, kowe kena ngopo Kakang? Woi! Wah! Wah! Ah! Edan tenan. Dadi tontonane wong pirang-pirang. Dipate, pripun? Nika niku lek dadi tontonan ora mergo le apik mboten. Lah terus mergo napa ya kok Drupadi kok terus iso tukul. Terus ana ayate niku. Ah mbok menawa usus turah. Usus turah ora. Menggeri ya nika. Kula kok krungu bengok-bengok gero-gerone. Ora pangling nek ketok nika suarane Kolon Jaya Kalanta Kladuh. Gek-gek nandang kacintrakan kan. Lale bola bali ya. Murid kula niku ora iso dijagake ngian sebule. Nika Dewate. Ana angin sing nempo buta lara nika kita jek tiba teng pundi. Weh, lah Kurawa kan mundur mawon, nekuk penjalin mawon. Asem nggih. Kuwi kangen muda bareng kok. Aduh ditinggal minggat. Hei. Aku biadake sik to, Le. Wah, lah iblis ki. Wah, wis kuwi kang delok wong pirang-pirang kok. Wah, tinggal minggat entene. Beto selikur dina titian kelolodro Mas Patiraja dewaku. Ora mangning tapa ning lungguh ning Sela Gilang ya ana krandaya ana kene iki Sela Gilang palungguhan ulun ger boya pangling Dewi Kunthi Talibrata. Ya sang prita kowe laku tapa brata ning atase kowe iki sesetyaning wanodya lah kok dadi ulun sawang katone tintremati kita ngger. Amit pasang kali mantapi sinapeta ngila-ila tebihna saking siku dendhaning dewa Pukula. Kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Ya ulun tampa mbiyalet pangestu ulun bae tampan ana pundi? Inggih. Sampun sanget anggen kawula pundi. Apa ingkang dadekake jalaran seneng kita tapa ning Manakrandayana? Mugi dados ning kawuningan. Kula menika namung ngangupadi wonten pundi pepajaring manah. Awit kula ngemuti lakonipun para Pandhawa wiwit kunjung ngantos gelung. Wiwit jambang ngantos clamprang bebasanipun para Pandhawa tansah
Anemahi lelampahan ingkang banget damel sakit manah menawi den raosaken pukulun. Para Pandhawa menika persasat kula mboten tegel nyumurupi kawontenanipun ingkang kedarang-darang wiwit alit ngantos sapunika diwasa. Pramila gatining sedya kula menika gandeng kula ibarataken Pandhawa sampun talak brata. Anumbas kamukten mundhut kamukten kanthi sarana lampahan ingkang kedarang-darang wiwit alit. Pramila wontenipun kula talak brata kula namung kepingin nutut dhateng resaning dewa. Benjang menawi perang ageng Bratayuda para Pandhawa saged unggul ing ayuda pukulun. Bat-bat. Kaya pati nduga mana yen to tekane semono katresnaning ibu. Ya nggih ya. Ulun udane ulun bakal sapiyantu marang para Pandhawa besok lamun to wis manjing marang Bratayuda nanging kabeh kuwi ana syarat lan saranane. Menapa kemawon bakal kula tempuh. Menapa kemawon badhe kula lampahi waton menika damel kamuktenipun para Pandhawa. Yen to panjenengan ulun maring dawuh jeneng kita ya bakal gelo. Babar pisan mboten pukulun. Ya. Mangerti ya. Pandhawa kuwi bisane mukti kalamun ta ana wujuding sesaji bekakak ingkang kudu dikorbanake. Wondene ingkang dikorbanake ya wujuding bekakak kuwi mau wujuding wedhus abang nggih Kunti. Keparat ya pancen dewa kondange gawe godha rencana. Mula Ramayida yen to pambeganmu mesti njaluk korban. Betari Durga, aja mawas yen tak urung tanggap marang apa ingkang mbok gayuh. Aja nganggep yen tak durung bisa ngrahita marang apa ingkang mbok karepake kuwi mau. Wujuding wedhus abang kuwi ora liya kejaba kuwi njaluk ijol tumbal Ragiling Pandhawa. Mawas ngrumangsani kowe nganggep yen to Ragiling Pandhawa kuwi bebasan timun wungkuk jaga imbuh mbok mestani kaya mangkono. Ya senajan to kowe ora nyangkem, senajan to kowe ora omong. Nanging aku ki ipun ibu, aku ki ibu. Gedrenging lan katresnaning jeneng ibu mesti bakal tanggap marang apa wae kang bakal ditempuh dening anake karo. Tobat wong kaya ora kena diapusi. Wong kaya ora kena diapusi. Wis tak sasmitane iki supayane Dewi Kunti ki ora mangerteni kang sejati lah kaya jebul kaya isih tanggap jebulane yo isih tanggap tobat. Ya. Apa dikira ora ana srana liya ingkang bisa ulun tempuh? Kalika tekano kene Kalika. Bali dateng ingkang abdi pun Jim Kalika inggih kula penemban Kalika kula nyadung dawuh penemban. Nggih Pandya Betari. Aja kaget jeneng kita tawi ya nggih Kalika. Inggih kadiparan wonten pamaratos menapa? Mangerti iki mau jeneng ulun bubar. Napa marang apa kang dadi talak beratane Dewi Kunti? Tak senanane njaluk wujuding bekakak wedhus abang ingkang tak karepake mboyali kejaba kuwi Ragiling Pandhawa supaya sirna marga layu. Merga pengangkah ulun bisa mati marang Pandhawa wiwit saka sing paling enom paling cilik nalya mengko ingkang dadi pungkasing lelakon Pandhawa tak pateni ya kuwi Puntadewa. Inggih keparengipun kados pundi? Gandeng Kunti Kalibrata ora gelem nglakoni sarta ora gelem ngudanani apa kang dadi panjaluk ulun. Kepiye seranane ta pasrahke ngersa kita nggih nyuwun pamit madal Pansiman Pandya Betari.
Triming wardening Sang Dewi Prita sangka mangkel ing manah Genira Wasapta Candra talak Barata laku prihatos bebasan datan wonten ginanipun namung manggi perkawis ingkang nistha karana den prapeki dening Sang Pandhawa Betari Durga kocap sangka bingunging manah kedah kados pundi anggenira badhe ngupadi katentreman persasat suwung larapanira Sang Dewi Kunthi mulat ingkang wis miling-miling gegana negi Sang Jim Kalika ya mban kalika pramila amilah warsa ngangslup wonten anggening Sang Dewi Prita nggero ambalik kaya yaksa yen to kowe tak angslupi kowe ora bakal bisa nglawat mesti kowe bakal ngudaneni marang apa kang dadi panjaluk ing Mang Pandhawa Betari Durga. Iya. Tak sawang penggalihmu suwung merga saka bingunge mrehatin anakmu Dewi Kunthi batu-batu sejatine aku ya ora tegel. Nanging yen to jeneng ulun ora ngudaneni apa kang marang dawuhe Hyang Pandhawa Betari Durga tak kira ora bakal rahayu marang kang dadi gesangku ya. Alon-alon aku bakal ngangslup ning nganggamu. Sedewa kowe iki mung ragil kowe mung ganjele Pandhawa kowe kudu mati Sedewa. Wong bawana langgeng sinunggi tatanawrat. Ora mengko dhisik ngger anakku Endang Soka lan Endang Pradapa. Sowan ngersanipun bapa beda kelawan padatan ngger ana wigati apa? Inggih saderengipun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping Paduka Kanjeng Rama Panembahan. Yo tak tampa dal pangestunipun Rama wae tampan ana nggih. Inggih nana inggih. Semanten ugi kula pun berdhapa ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Rama. Yo Pradapa tak tampa piye? Sajak sowanmu iki anganti gegayuhan ingkang tan bangkit pinambeng. Nggonmu arep matur aja mbok ampet, nggonmu arep matur ngersanipun bapa aja nganggo tedheng aling-aling, nggih. Inggih mugi dados neng kawuningan. Krana adi kula pun Yayi Pradapa mriku mboten kiyat menawi kedah cariyos lan matur piyambak pramila kula ingkang ngamakili. Iya. Rama Panembahan babar pisan. Batu-batu kula kaya-kaya mboten kiyat ngampet araos ing manah kula. Sareng tigang ari kapengker elok kawontenanipun kula kaliyan Yayi Pradapa menika saged ngimpi kamangka ngimpinipun menika sami. Ngimpi apa? Kula dipun ladosi dening Raden Nakula. Lan kadang kula pun Yayi Pradapa menika dipun ladosi nampi katresnan saking Raden Sadewa. Pramila babar pisan gandeng raos tresna kula kaliyan Ragileng Pandhawa menika mboten saged pun pambeng malih, mboten saged pun ampet malih. Babar pisan Bapa Panembahan kepareng nggayaken satria kalih menika. Pandhita kinarya mangsut pindha kombang. Pindha kombang isep matu sarining tawang. Susuh angin ngendi nggone. Medharna ngilmu kang sanyata gelana tapaking beksimi ber iku mengkulire kasarjanan wong waladala babar pisan ora pati nduga mono ngger
Endang Sokolan Endang Perdopo. Kowe sak kloron kuwi iki isih bocah urung wayahe mangun bebrayan. Kena ngapa wis kumacelu slak kepengin nyanding tresna Raden aku lho Raden Sediwa. Tobat. Rama penemban babar pisan dawuh menika utawi panyuwunan kula menika. Mboten saking pikajengan kula piyambak nanging nalikanipun jroning alam pasumpenan kula kalan Nyayi Perdopo menika persasat nampi dawuhing dewa bilih kula kedanggayuh. Satriya kekalih menika lho Rama. Ya, jebul ngono. Inggih. Ya, yen mangkono ayo tak kanthi tumuju ning negara Ngamarta. Raden Nakula lan Raden Sadewa ingkang mbok gayuh kuwi mapane ning Indraprastha manjinga kampuhipun Bapangger. Raden, kula ingkang sowan Raden, nglarapaken anak kula kalih badhe srita ngarsa sing ngandika Raden. Nembe kemawon raosan bab konduripun Ibu Kunti punika sampun rawuh. Kadang Yayi. Najan kang putra pun Darma Kusuma ngaturaken sembah kula kunjuka Kanjeng Ibu. Ya Puntadewa tak tampa. Wah. Ibu Kunti. Aku ngaturake basaku katura Babu Kunti. Ora kudara tak tampa. Najan kula ngaturaken sembah, semanten ugi kula kembar ngaturaken sembah. Iki kula ngaturaken sembah. Kabeh wae tak tampa. Aja kaget praptaku sejati mung upadi ana ngendi dununging kadilan. Ya sabab ngelingi lakune para Pandhawa wiwit cilik nganti diwasa kedarang-darang Nger Puntadewa. Iki maupun ibu nampa dawuhing Jawata kalamunta ingkang ndadekake tuk sumbering perkara. Kabeh cintrakane Pandhawa kuwi disababake merga patrape Sadewa, Nger Puntadewa. Nuwun pangapunten Kanjeng Ibu. Lepatipun ragil menapa? Lepat kula menapa? Wah. Lupute ragil apa Babu Kunti? Ora luput ora dosa. Nanging mestine nggon mangun bebrayan urip ning alam padang kuwi kudu ana ingkang kinurbanake. Mula Sedewa tak jaluk bakal tak bekakak. Tak pasrahke ngersaning Dewa Puntadewa. Koko Prabu menika kados pundi lampan kados pekaten ingkang rayipun Darma Kusuma tan saged ngraita. Walah, Werkudara. Jenidang kakang apa? Selagane ibumu Kunti sajak ora saka karepe dhewe Keparang tutna.
kaya ana lelakon kaya ngene. Babar pisan. Ora pati nduga mana. Ndara Sedewa. Sampeyan nembe nandang lelakon kaya ngeten. Nek sampeyan iso nglakoni kanthi becik, tuntas, lulus nggih niki bakal nuwuhke ketentreman, Den. Den Banting den Pulasara nenggih Pragiling Pandhawa eling-eling kepanjingan Jim Kalika gandeng kadrenging tekad rumangsa datan kewawituing datan bisa angempet mring bedaring katresnan nenggih Sang Kalika ingkang manjing angganing Sang Prita eling-eling namung ajrih nampi welaking Pandya Bathari Durga pramila ngenya jemangkah amung samudana nulya samangkitan kuwawa angampet marang bedaring katresnanira dening Wragil Pandhawa ya mijil saking angganing Sang Dewi Kunthi dadi nglumpruk kaya kapuk. Aduh Kakang Mas, kula nandhang lelampahan kang kados menika. Sedewa, wonten maring adhawu. Lelakon iki yen ora saka kowe dhewe kang ngrampungi ora bakal rampung. Ih, ngestakaken dawuh. Masturama sidam sekaring bawana langgeng Sadewa ulun mestheke jeneng kita kang dadi seksening jagat ya ingkang nentremke jagat saisine jeneng kita ingkang ngarsa mbujeng marang emban Kalika yen to pancen bakal swita ngrasa kita mengko ulun kang bakal paring pengadilan gere. Walah edan. Elok timen kahanan. Jebul tinemune iki mau Ibu Kunthi ora saka karepane pribadi ya. Tiwas tak tangisana kaya ngapa ya tanpa guna. Yen aku ora merantasi karya tak sawang kae ana wujuding raseksi. Ingkang mau manjing anggane Ibu Kunthi lah kok nyaket mrene iki ana ngapa?
elok timen kahanane. Walah. Demit wedok sing mau manjing anggane pun ibu. Nyerak aku kok kesapu barat ki neng apa? Gunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon. Lir kencang ing alis risang mawe gandrung. Ngramyang ing antariksa nenggih Sang Pandya Bathari Durga. Abrit bergadak pasuryane ayah tembaga sinangling. Ngisesyung sak culaning warak meses tutuking Sang Pandya Bathari kaya singa kang weruh kidang. Nadaning paningal wis sumerep lamun telenging singgasan abdi Sang Sedewa. Wis lenggah nengging Sang Hyang Wenang. Para ndiri mangke bal-baling kanepson. Ingkang datan bisa sinirep dupi sak kebiaran Pandya Bathari Durga inget mring sabdaning Sang Girinata lamun bisane ruwat mboyanala kang ceci kacintrakan lamun wis pinanggih marang pragiling Pandhawa nggih Sang Raden Sadewa. Aku ben bulan. Mandam sumula amadang yujroning masareyan hanganane watana haramuramo kalingan ngangrangan sandya manah engkung sumungkem kuling sang kakung rarempa babuhe maneman ora pangling Bathari Durga ingkang prapta nglumpur ing ngarsaku. Raden. Mboten wonten ingkang kula tuju kejawi namung paduka Raden. Iya. Kepiye? Duwe sedya apa sarta nggayuh apa? Kula mriko namung emut dhateng dawuhing Sang Girinata bilih kula saged tentrem menawi kula pinanggih kelawan paduka Sang Raden Sedewa. Gunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon. Lerek kencang ing alis risang mawe gandrung. Ya Srana sira ketemu marang Sedewa iki bakal dadi srana sudaning memala. Tak jaluk apa ingkang tak aturake iki mengko dadi pengeling-eling selawasing urip tumrap sira Bathari Durga. Sabdaning kang mantram sakti yen tumama Sudamala sirna temah hayu. Hayu. Yuwana pinanggiya. Hong awik namastu mugi rahayu sagung dumadi. Sirnaning kang suker sakit suka-suka kang binuka. Binudidaya langgenging dirga widada tulana subrasta kang cintraka luntur lebur ing diyu dayaning kang mantram nyata. Hong awik namastu mugi rahayu sagung dumadi. Hambek candala wis tampis tupes ing tapa brata hayu hayem temah hayom. Kang hambek brahala lebur awit kersaning dewa. Denawa raseksa kamprung bali ajaling mulanya. Hong awik namastu mugi rahayu sagung dumadi. Suluh sulak anyun narisa isining jagat raya saking Hyang Surya dayane. Ing jagat wis kawratan kang lali gya elinga. Yen wis eling temah yuwana ingkang anyaketana. Hong awik namastu mugi rahayu sagung dumadi. Jawata jejangkung yekti yaiku Sang Hyang Prabancana ameses prahara gedhe weh daya sagung gemelar. Kabeh titahing dewa Sang Hyang Agni sumuluh dumilah mrih daya panas. Hong awik namastu mugi rahayu sagung dumadi.
Panas kang sayekti gaib dadi daya panggesangan. Gesang kena ing dayane uga dadi pangleburan marang para kang durhaka. Padang nyanyunari kalbu hambuka salira ing tingkah. Hong awik ramas tumugi rahayu sagung dumadi. Kang becik nemu becik kang ana temah sirna ing Jawata wasisane. Hong awik namas tumugi rahayu sagung dumadi kang asipadiyu wasirna sukertane temah brasta keneng daya temah hayu nirmala temah waluya hayu hayem sakabehane Pandhawetari Durga. Sang kekalih wis pinarawa purwaning hangga. Piya semedi maladining manjing sajroning ngalaming ngaluyuk piyak kang warana mungkur saka jagating rasa rumangsa. Temah manjing jagating rasa pangrasa cipta husik panwusirna kang kalingan wis kaliling nyata langut tanpa tepi. Sinimpen telenging kalbu pambukaning marana nenggih liep layaping aluyup pindha pecating sumpena. Sumusup ing rasa jati sawanglikna jroning gesang sang atmalir nyana kadi tumetesing kang tirta pawitra. Raden Sadewa wis nandhake daya kang daya dayane aji pangruwatan mring sang Pandhawetari Durga. Yayah toya embun ingkang marentul saking pepataran. Teman kawasa amberat mara sukertaning Pandhawetari. Rumambat meningi tirta marata waradin sarandunging harungga nyeblak blendenging kamurkan ndadak sakuling mangke ana sulak pepadang kang mijil saking grahitaning Pandhawetari Durga saksana ruwat wujuding raseksi wedana wening lir barlean kababar slagane titah jalma wantah nenggih Bathari Uma. Pati nduga mana sarta ora kanyana-nyana jebul pancen iki Raden Sudamala ingkang bisa ngruwat marang memala ing jagat. Iki wujuding jim ingkang mau manjing ana ngangganing Ibu Kunthi. Kowe sapa? Inggih kula pun Kalika Raden. Oh kowe Kalika? Inggih. Tekan kene njaluk apa? Nyuwun pangapunten kula nyumurupi saking katebihan menika Iwang Pandhawetari Durga ingkang wis kasembadan rinuwat. Mbok bilih ingkang abdi saged rinuwat ugi bat kula kepengin badhar jatining wujud kula Raden. Tak udaneni apa kang dadi panjang kamu? Ngaturaken genging panuwun awit sedaya lelabuhan Paduka Raden. Ya ora kowe kok iso dadi wujudmu nyengengeh kaya ngono ki ngopo? Isin menawi kula caryosaken. Kowe arep ngapusi aku? Aku ngerti kowe iso dadi wujudmu kaya ngono kuwi merga nalika semono kowe wis
tegel mitenah marang Dewi Ragu temah kowe disotke dening Prabu Dasarata dadi wujudmu kaya ngono kuwi. Inggih. Lajeng menapa ingkang kedah kula lampahi kinarya nebus kalepatan kula tunggawa taman Dandang Mangore. Kresna sinayang manggelung mangruk mining cakra kumitir mijil pukulon kula ngaturaken sembah. Koko Prabu kula ngaturaken sembah. Sik. Pun apa eneke wae? Kakang Semar aku ora wani ka. Wis to. Mbangane gur marake bingung siji-sijine. Pun to, pun mang manut kula. Wis lulus raharja lelakonmu Sedewa. Koko Prabu inggih. Rak tenan to. Bener to omongane Semar. Kula niku wong senung kok. Durprese kula kukup kabeh ora. Apa meneh ming lelakon kaya ngoten niku? Iya Kakang. Nggih. Pun pripun seranane? Iki sapa ana wanodya loro mrepeki kelawan aku? Bet. Menika Raden Sadewa menapa mboten kemutan nalika leladi kalian kula nalika manjing alam masumpenan Kakang Semar? Pripun? Kaya wis tau wanuh kelawan wanita iki nanging kapan? Ayo dieling-eling meneh. Gagak ngipi gembro sampean. Dieling-eling pasuryane nek pancen kaya wis tau wanuh. Sinten iki? Sinten sampean, Mbak? Inggih kula apa Nendang Perdapa. Endang Perdapa. Walah, iki to. Walah, Endang Perdapa, tepung Sedewa. Mboten. Iki. Kula sampun wanuh Koko Prabu. Piye? Nampi dawuhing dewa bilih sakmangke badhe wonten titah. Utawi wanodya ingkang ngarsa swita dhateng resanipun ingkang rayipun Sedewa. Ayo ditampa. Apa kowe lahir batin? Inggih saestu. Kabedhah dada kula kapendhet manah kula lenal batos Raden. Lah njur kuwi sapa? Menika Mbak Yu kula pun Mbak Yu Endang Soka. Ngupadi sapa tekan kene? Iya ngupadi Raden Akula. Ayo wis wong loro ayo melu aku. Inggih Pak Tobat. Mpun Den, wis Kakang. Kok mung sedhilik. Apa? Kok bali rene iki kok tesih wonten kewajiban ingkang dereng kula rampungaken Koko Prabu.
tata gati wisaya indriyaksa sara maruta pawana pana margana samirana lan warayang panca bayu wisikan magulingan lima Kalantaka apa Kakang Kalanjaya wah edan angin nempuh marang awake dhewe jebulane ming diupeng-upengke iki tiba ning tapel wates negara Ngamarta meneh aku arep mlebu ning negara ora iso wah la edan ning lakon apa iki iki ngopo dadak tuh nganggo sandangan reog barang ki sandangan reog piye to sapa kuwi sedewa ngono kok ayo Badar arep pentas apa kepiye nganggo sandangan reog barang walah warjuda lare warjudi wah kelecak mamah kupingmu ora. Oh, iki Raden Sediwa. Iya. Ngopo nganggo sandangan kaya ngono barang? Wah, iso salin wis salin. Ya, tak seranani. Panji Tengkorak dolan kae Citrasena oh alah sabun citra kaya iso dadi nyrengangahna barang merga kena syuting Iwang Pikulun Manik Maya dadi wujudane kaya ngono nalika wong loro iki do nginjen nanggone siram jamas nalika Iwang Pikulun Manik Maya dikosoki dening para widodari. Oh, modar ora? Oh, nek mesum kaya ngono kowe. Iya, Bagong. Iya, Bagong. Kena karma kemanintaan kowe. Anggep pun gek dirampungke. Iya. Ngaturake genging panuwun Raden. Iya, Citra Godolan Citrasena.